Wilujeng Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan pepanggihan ing cariyos basa Jawi. Kados pundi kabaripun? Katur donga saking kula mugi kawontenanipun Bapak Ibu lan sedulur-sedulur katresnan tansah sehat, semangat lan lancar anggenipun ngayahi pedamelan. Amin. Ing wekdal niki kula badhe ngaturi crita cekak candhakipun crita cekak ingkang kepengker. Anggitanipun Teguh Imam Santosa kanthi irah-irahan ali-ali perak ukir mawar. Kados pundi lelampahipun? Sumangga sugeng midhangetaken. Mengko dhisik to. Buka kado kuwi kudu nganggo upacara resmi. Aku mlebu warung meneh ngrebut bungkusan cilik mau. Ning janji yo isine aja dibuang umpama kowe ora seneng. Ya wis, aku janji. Aku mesti seneng, Mas. Wis to? Kendang bukaan. Alon-alon bungkusan tak udari. Isine ali-ali perak gambar mawar. Tak gegem epek-epek kiwane Uut. Dheweke ora suwala. Meripat kekarone tempuk. Nanging dheweke age-age ndingkluk. Alon-alon ali-ali tak pasang ing driji manise. Pas Uut ngolah ali-ali perak ning drijine iku. Apik, Mas. Aku seneng, ujare. Dina ganti minggu, minggu gumanti sasi, sasi dadi taun. Uut sida klebu neng SMA 17. Dene aku ketampa neng ITB. Semester 1 prasasat ora ana kegiatan liya kajaba kuliah. Lagi ngancik semester 2. Aku nyelangake endang mulih menyang Jakarta. Sadurunge mulih, aku kirim layang marang Uut. Nanging nganti sawetara sasi ora ana balesan. Tuwuh tandha pitakon ing atiku, gene yo Uut. Apa dheweke wis nglalekake aku? Kanthi ati kang ora kepenak, aku sida mulih nyang Jakarta. Ketemu bapak, ibu, lan adik-adikku. Beneri ana wektu longgar, aku mancal sepeda menyang omahe Uut. Tak antu sawetara wektu ing walike pager, dheweke ora katon kemliwer. Arep nyoba ndodhok omahe. Atiku tido-tido. Wekasan aku bali nyang Bandung nggawa ati semplah. Dudutanku, Uut ora bisa tak anteni meneh. Nadyan pengarep-arepku pepes, nanging aku kudu gumregah. Sebab yen kedawa-dawa anggonku sedih, tundone bakal mangaribawani kuliahku.
tensine saya endek, kakean getih sing metu. Lelamunanku ambyar bareng krungu suarane perawat kang jengek. Tak sawang Uut durung sadar prahupane pucet. Darah O cadangan mung sithik banget, ora bakal cukup. Banjur kepriye iki? Isih esuk ngene, PMI apa wis buka? Kamangka butuh cepet. Telat sithik wae Bu Guru iki ora ngukup. Mas, golongan darah kula O. Nek namung betah 300 cc mawon, mbok menawi kula saged donor. Ucapku kebak rasa sumelang. Keleresan menawi panjenengan kersa donor. Monggo Pak, sampun ngantos kedangon. Aku banjur dikon nimbang awak, cek tensi lan priksa apa meneh sing diperlokake. Alhamdulillah asile apik. Aku banjur digawa mlebu ruang donor darah. Getihku dijupuk entuk sak ampul. Perawat iku age-age nggawa getihku menyang ruang perawatane Uut. Dene aku dikon ngaso dhisik supaya stabil. Nanging atiku ora jenak. Pijer melang-melang jalaran nguwatirake kahanane Uut. Mula nadyan durung entuk palilahe perawat, aku nekat tangi banjur gegancangan menyang UGD. Ora peduli nadyan sirah isih ngliyeng lan jangkah rada sempoyongan. Ing UGD Uut durung sadar. Tak sawang pawakane isih lencir kaya puluhan taun kepungkur. Garis-garis alus ning cedhak mripat lan bathuke wiwit katon. Aku ngrayangi pipi lan bathukku dhewe. Jebul aku lan Uut wisan saya tuwa. Juru rawat loro sing mau katon sibuk saiki ora ana. Mbok menawa pinuju ngaso utawa nyamaptakake infuse Uut. Tit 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 tit. Suara mesin ketek jantung iku njalari aku gragapan. Nanging perawate durung ana tanda-tanda bakal nglebokake getih donorku mau lumantar infus. Kamangka tensine Uut saya endek. 90/40. Mas, getih infuse endi? Tensine saya endek. Bebayani yen ora enggal diinfus. Aku mlayu metu goleki perawate. Bruk, aduh. Aku tabrakan karo perawat sing tak goleki. Dheweke ngepasi metu saka ruang sebelah karo nggawa piranti infus. Bebayani Mas, tensinipun sansaya mandhap. Alokku gupuh. Inggih Pak, sareh. Awakipun piyambak budidaya. Aku lan perawat kuwi gage mlayu menyang ruangane Uut. Kanthi trampil dheweke masang infus. Tit tit tit. Mesin ketek jantung isih keprungu. Tensine mudhun meneh 80/40. Perawat ibu nyetel infus lan masang selang oksigen neng irunge Uut. Dereng wonten sederek ingkang saged pun kontak. Takone sinambi nyetel oksigen. Aku lan Pak Wito gedhek
meh bareng. Weruh tensi sing saya mudhun, dadaku kumesar. Ora krasa tanganku nggegem epek-epeke Uut karo ndonga jroning batin. Muga-muga dheweke isih bisa ditulungi. Aku banjur jengkeng. Lambeku tak cedhakake kupinge Uut. Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah. Terokno Ut. La ilaha illallah. Tangiyo Ut. Semu nangis aku bisik-bisik neng kupinge Uut. Krungu mesin ketek jantung sing saya alon. Tanganku ngeranggeh lengene Uut, banjur tak oyok-oyok. Ut, tangiyo. Aku ojo kok tinggal. Aku durung siap kok tinggal, Ut. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Mripatku krasa teles. Aku tumenga karo merem. Ana luh gumlundung menyang pipi. Dumadaan Uut ngeses. Ut, kowe wis eling? Ut, iki aku. Mas, ampun sanget-sanget anggenipun ngoyok-ngoyok. Perawat iku ngelekake patrapku sing mbok menawa dianggep ora becik tumrap pasien. Aku ono ngendi? Pangrintihe. Alon-alon dheweke melek. Nyawang plangitan kamar UGD saya bingung. Banjur ndengengek lan nyoba tumoleh ngiwonengen kanthi rekoso. Praupane mrecing-mrecing ngampet lara ing sirahe. Atiku lega sumurup Uut akhire sadar. Nanging uga deg-degan. Kepriye sikepe Uut sawise dheweke weruh aku. Matur nuwun Ut. Ali-ali perak ukir mawar pawewehku isih mbok enggo. Kandhaku alon ing cedhak kupinge. Dheweke mengo. Dumadaan tangane tengen sing kawit mau ana gegemanku ganti gegem tanganku kenceng. Mas Santoso, apa bener iki kowe, Mas? Ucape groyok. Lengenku dikujer rasa. Dheweke nyoba arep tangi. Bener Ut, aku Santoso. Kowe mau dadi kurban tabrak lari. Banjur tak gawa menyang rumah sakit iki. Ojo tangi dhisik Ut. Tenagamu isih ringkeh. Ujug-ujug epek-epek sing isih tak gegem ditarik kasar. Gene yo kowe mbiyen ninggalake aku tanpa kabar, Mas. Sawise kowe kuliah ning Bandung kae, aku tansah ngarep-ngarep kabarmu. Nanging nganti meh setahun, kowe ora nyambungi aku. Gene yo, Mas. Gene yo kowe nglalekake aku saploke kuliah ning ITB. Pitakone lirih, praupane mbrabak. Aku
ora nglalekake kowe, Ut. Nalika semester loro aku kirim layang nganggo amplop biru marang kowe. Gene kok ora mbok bales. Aku ora wani nemoni kowe awit layangku durung kok wangsuli. Hah? Layang? Layang sing endi, Mas? Tenan, aku ora tau nampa apa-apa saka kowe sakploke kuliah. Aku ora goroh, Ut. Aku kirim layang kilat marang kowe nalika semester loro. Sing gedhe pangapuramu yen aku durung wani kandha apa-apa marang kowe ing semester 1. Jalaran aku isih kudu nata atiku. Lan sing paling wigati kudu nata kuliahku sing wektu iku durung mapan. Uut unjal ambekan landung. Mas, umpama layangmu dak tampa, awake dhewe mbok menawa ora sepatemon kanthi ora sengaja ning papan kene. Mbok menawa iki wis dadi keparenge Gusti Kang Maha Agung yen awake dhewe pancen ora jodoh. Aku nggeget lambe ngrasakake atiku sing perih rojah rajeh. Epe-epeke Uut tak gegemeneh. Dheweke ora suwala kepara mbales gegemanku. Ut, senajan awake dhewe ditakdirake ora jodoh, nanging tresnaku marang kowe ora luntur. Sawangen getih infus kuwi getihku sing tak donorake kanggo kowe jalaran kahananmu mau mutawatiri banget. Mbok menawa aku wis kelangan kowe yen ora tumuli entuk pasokan getih. Getihku wis nyawiji karo getihmu, Ut. Mas, dheweke prembik-prembik. Driji-drijiku diceketem saya rasa. Ibu kena ngapa? Dumadakan bocah loro wis remaja lanang wadon mlayu nubruk Uut. Ditotake priya barakanku kledang-kledang mlebu ruang UGD. Judel mekaten waosan saking cariyos basa Jawi. Mugi ndadosaken panglipuraning penggalih. Cekap semanten kula nyuwun pamit. Matur nuwun.